Sugeng enjing Rizky. Sugeng enjing Anissa. Kowe lagi apa nang kene biasanya nang kelas? Aku semangat. Terus aku bingung arep nglakoni apa maneh. Amarga waya istirahat isi akeh. Ayo dolan. Dolan apa? Awak dhewe kan gak oleh nggawa dolanan ning sekolah. Aku udah ide. Ya apa, lek awak dhewe dulinan selebar-selebaran. Wah, seru iku. Ayo ngejak sing liyane. Ayo. Ketepaan ana arek-arek sing dulinan selebar-selebaran. Melok yuk. Ayo. Rek. Oleh melok gak? Oleh. Ayo. Kowe kena. Nggih. Rek. Delengen iku ana arek-arek sing dolanan dakon. Ayo melu yuk. Kok awak dhewe nek kene ae dulinan selebor. Ya rek ya? Iya. Ya wis ki awak dhewe wong loro ae ya. Dhisekan yo rek. Iya. Halo rek. Halo. Kalian arep dolan ta? Gak wis, aku tak karo Rizky ndelok wae. Oh alah ya wis. Iki lho dolinanku mung waktu cilik. Seneng aku nang sekolah iki sing ana dolinan koyo ngene, ora main game wae. Lah bener iku, SMP Negeri 4 ngelingake anak-anak kanggo dolinan tradisional. Loh, wis bel iki, ayo balekno dakon nang perpus terus bali menyang kelas. Iya, selak gurune mlebu. Ayo.